Nggih Kakang Mas. Mbok menawa pancen wis pinesti dening kodrat yen to siadilan pun Kakang kuwi pancen dadi. Purnama. Lho, kastawa. Wis gandeng kawan wanita. Aku wis gandeng wanita ning perkaraku karo perkaramu durung rampung, Purnama. Sik to Kastawa bola-bali iki kepiye to? Wong karo sedulur dhewe kok mesti ngajak regejekan kuwi arep apa? Ora teges aku ngajak regejekan. Nanging duk nalika ngareping Kanjeng Rama Dipati perkara iki durung rampung. Mula mumpung mung aku karo kowe ditemtokke. Kose isin. Iki lho ana sirenggani kae ana sapa kae? Bocah. Iki malah ben kanggo seksi. Yen to kowe mati ana papan kene aku sing dadi adipati ana pura kencana. Iya. Kowe iki nganti ndek pangajab supaya aku temekaning pati. Mergo kamukten. Yen aku mati terus iki piye lho, iki lho. Lho nggo aku. Lho kados pundi to? Piye? Kala wau ngendikane badhe. Lho, aku ki ya wis kandha tresna karo kowe, tresnaku kuwi kok kaya bumi lan langit. Lha nggih. Ning iki aku bakal ngrampungke perkara kulo dhisik. Piye Purnama? Kastawa. Piye? Wis tak elekke. Heeh. Mm-hmm. Kowe sing minangka lair keri dumanut karo aku. Aku sing luwih tuwa. Ing kene saiki ora ana perkara lair dhisik utawa keri. Sing ana mung Purnama Kastawa. Besok yen pun Kakang kelakon dadi adipati ana ing Pura Kencana, kowe tan wurunga bakal mukti wibawa padha karo pun Kakang. Kosok baline. Yen to aku dadi adipati ana Pura Kencana, kowe tak muktekke. Ora-orane kowe bakal tiba ning jurang. Kosek to. Wis. Kok senengane rumangsaku wis cilik nganti akhir dewasa kok seneng regejekan terus iki ngopo to? Lho aku ora pengen regejekan. Yen to Purnama manut karo kekarepane Kastawa, kowe trimo sing dadi adipati ana Pura Kencana kuwi Kastawa. Kowe tak muktekke. Ora bisa. Ora bisa. Singat kuda dipati kuyut pun Kakang Purnama Kastawa. Purnama Kastawa. Purnama. Eh sampun, sampun mas. Eh sampun Kang Mas, sampun. Sampun kula aturin mas. Eh iya. Sampun to Kang Mas. Tempilin jes. Iki kok podo. Mbok yo aja kaya ngono to. Ayo. Apa dikira aku ya wedi? Wes. Aku ya ora wedi. Piye? Wong loro Rama menapa antos dumugi mriki to Rama? Lha yo jenenge wong tuwa karo anak kuwi anak minangka sempalaning daging kulit. Arep kaya ngopo ya tetep tak goleki. Ning kosok baline kowe ora ngerteni, kowe ya ora gelem ngerteni apa sing dadi penggali bapak. Anak karo wong tuwa bebasan yo jempolan sikil karo mripat. Jempolan sikil kesandung mripat mbrebes dene mripat keculek, anak padha menteleng wae. Ngono sih kurang trimo ning dalan padu ning omah padu. Nyun pangapunten. Sakarep pameran iki dong apa? Hm? Nggih, nyun pangapunten Rama. Rebutan apa meneh? Rebutan tuwa meneh? Nggih. Rebutan donya? Mboten. Mboten sampun gadah piyambak-piyambak Rama. Ya gini ngerti wis nggawa dhewe-dhewe kok aku ora digolekke. Pengen pados Rama menika. Lha ndi? Wonten wingking mangke. Mmah. Iye, karek matur apa karo Rama? Janipun mboten gadah atur napa-napa Rama. Neng perkawis sekawit wiwit tasih wonten kadipaten ngantos dumugi papan mriki menika nggih namung menika Rama. Si Kastawa menika mboten purun ngalah Rama. Dengan damel ketetepan sinten cobi. Kula ngantos bingung.
Wis kowe manut ngono lho, Kastawa. Kosek gentenan. Kanjeng Rama. Umpamane Kanjeng Rama ora rawuh mati pisan. Oh, ya ora bakal kelakon wong aduh kasekten ya. Teng. Lho, terus mundi to Rama menoh? Mumet aku ngrasakne kowe ngono lho. Ngedu malah pripun ya. Meneng dhisik. Yes, ndika. Karep matur apa? Kula nggih mboten trimah. Kula tetep kepengin kula ingkang sepuh. Kula ingkang tuwa. Ning janjine padha gelem omah-omah. Dhisik. Nggih. Gelem? Purun. Iki calon. Ha nggih ngoten. Kok ha nggih? Ha menika calon mantu panjenengan, calon prameswari kadipaten. Mening. Prameswari. Semono kok kowe? Nggih, Rama. Rama. Yen kowe arep nglenggahi keprabon, kowe kudu palakrama. Minangka tetimbangan ngurip. Siap, Rama. Siap sampun wonten kok, Rama. Iki. Nggih. Bocah wadon. Wonten dawuh. Nggih, Kanjeng. Kowe saka ngendi jenengmu sapa, Nak? Nggih. Dipun tepangaken kula Renggani saking dusun Randusari. Renggani. Mekaten nggih. Randusari. Mboten dhuwur, mboten cendhek, Rama. Mboten kuru, mboten lemu. Iya, iya. Menika calon mantu dalem. Radi lemo sekedhik mboten napa. Sopo? Aranmu Cahyu? Pulong Sari. Soko? Sami. Loh, kok Sami iki? Inggih tunggal dusun menika Randusari uga menika. Padha-padha Randusarine. Inggih. Menika kadang kula. Inggih menika sederek kula Pulong Sari. Pulong Sari Renggani. Inggih. Kastawa Purnomo. Inggih Rama. Mboten lemu mboten kuru Rama. Pas. Kowe mung pas dinar ngece aku itu rada lemu ngono apa? Mboten. Wis wis. Lah kersa mboten nek mboten kula tak bali. Aja lunga. Ndok kene ae. Renggani Ulung Sari. Nggih. Yen pancen kowe kuwi sak desa mestine wiwit cilik kowe tau srawung ngono to? Inggih. Saestu wong nggih. Menika sederek kula. Oh, sederek piye to? Yayi. Nggih. Tegesipun tunggal simbok ngaten. Lho, oh. Ngono. Nggih. Nah, yen pancene kuwi isih sedulur rene. Nene. Ah, oh kowe gua abrakan opo? Nene no. Nah. Rakitang sedelo nek cedhak wong ayu ki nggo mbakohke untu ya. Rama menika lho. Untu gare papate bapak. Tak nggo ngrampungi perkara mantu menika lho Rama, calon mantu. Iya. Renggani lan Pulung Sari. Wonten dawuh. Dene ing kalungguhan dina iki muga-muga Gusti Kang Akarya Jagat paring pepadhang marang sakabeng lelakon ing uripku ngono. Kok kaya nandukke wong kenduren. Nduk, aku nek nang omah mudin. Renggani lan Pulung Sari? Nggih. Sira sakloron kuwi isih sedulur. Nggih, tasih kadang. Nggih, leres. Yen ngono banjur sapa sing enom basa sapa ting tuwa? Inggih menika Pulung Sari minangka rayi kula. Iki adimu. Inggih. Nggih. Kula Mbak Yunipun Pulung Sari. Pulung Sari adine Renggani. Inggih. Purnama apa yes. Dene Kastawa. Nggih. Iya Rama. Kowe seneng tenan. Seneng tenan ora? Ngantos kukuting jagat kula seneng. Tenan. Estu, yakin? Yakin. Bolokin. Kok nganggo bolokin? Kowe ya tresna karo anak kula nang. Inggih, kasinggihan. Nggih, Rama. Tenan. Tresna bumi tangkep langit, Bu. Gandeng ana titikane yen Renggani luwih tuwa, njur
pulung sari iki sing enom. Kowe seneng sing enom apa sing tuwa? Seneng sing enom apa sing tuwa? Sing niki. Iki bapak ki nek ngendikan kuwi mbok digatekke. Nggih. Kowe seneng sing enom apa sing tuwa? Nggih, sing enem. Sok-sok tuwa. Gandeng kowe wis milih sing enom, tegese iki dadi kadangmu sing tuwa. Yes. Purnomo kuwi sing tuwa lan kowe adine. Kadangmu dhewe lho. Purnomo. Kastawa, iki dudu karepe pon Kakang lho, dudu karepku. Ijolan. Us, kok ijolan piye? Kok kaya klambi wae dicoyok. Aku benci tuwa. Aku tok tuwa ora apa-apa wis. Lho. Iki babakan katresnan lho. Mbok wis to. Amila menika Rama. Kok ijolan iki karepe piye to? Jagat anak seni. Iya. Jagat anak seni yen dina samengko ing antarané Purnama lan Kastawa dikukuhake Purnama sing luwih tuwa minangka putraku. Nggih, ngisahaken dawuh Rama. Ayo. Iki ana undel-undel kondineng. Aku yang ngeprah ora omong-omong wayahe metu. Lah piye wong aku mau dipace kok. Kok ono ngabani ngene tepak kentong. Tak kentong. Mula to mula yen nganu ki sinau gending. Aga, kula mboten ngerti. Nun sewu niki enten acara napa niki? Eh? Acara napa niki? Jagong. Oh, jagong. Oh, jagong lah njaluk. Salah alamat awake dhewe. Njaluk sopno jagong kok. Sop untumu. Sopo? Menawi panjenengan tanglet dumateng kula. Apa tanglet? Iye, tambuh. Tambuh gawe. Oke lho, kaya apa to? Ngomong apa? Karep kuwi ben ketok sastra. Kula pun Haryo tak sinoloyo. Eh, kuwi kuburan. Kula jelembung. Iso lancang ngomongane kae jelembung jeneng siji ne. Dawuh kula Bogang. Ana wigati apa gene lanyo-lanyo temeka papan kene? Lho, la iki alas e dolan no kula. Atuh. Alas dolane apa dia rekreasi? Lho. Nek yo manut langkah ing suku to yo. Pasti yo bambangan ae. Mboten ngoncene mroko sak arep kok kecakil. Kula mriki niku terus terang mawon. Apa? Badhe kula ali bojo kula. Sing ngejak maksul bojo kula. Bojo kula. Bojo sapa? Sing nika. Sik tak ngerteni. Bojone kuwi. Bukan dene kuwi sih kenyal lho. Sing ndi? Niku le. Aduh. Ndi? Duh iki to. Wis iki berkone pedhot iki. Berkone pedhot. Wah nek kono kok digolek ngono. Lho, terangno di dia. Iki Renggani. Nggih. Renggani iki. Nggih. Bojomu? Nggih. Mosok. Ora. Lah kono kaget aku ya kan respon. Ya respon ki aja latah to. Lah kan kene dialoge engko kalah swara. Ben suasanane apik ngono lho. Ya menika calon kula. Calon apa? Nggih calon bojo. Yen calon bojo ora patut. Ning calon juragan lha iki cocok. Cocok. Mergo rupamu kuwi kaya bumbu dapur. Wah, kalau begitu miwon. Miwon. Wonge omongan iso kula ajeng ngejak balik niku, Ndara. Nun sewu Rama. Tak delentrehaken kalian menika. Renggani. Kandhane niku isih kenyo piye to? Inggih, astu kula tesih kenyo lho menika. Bogang menika abdi kula. Oh. Lah, rak tenan to. Kowe dilokke abdi ra penak. Bener. Kula abdi. Nek niku calon kula e. Niku pun palilahe saking Mbok Rondo. Rondo aku iki kancamu kok ya Mbok Rondo. Calon to. Nggih, nanging iki wis dadi bojone. Lho, kapan ning KUA kok wis lho, kurang ngerti to ning KUA.
kae lho pojokan alas kelo ana kae ora kejane bolone sapa to? Lho bolomu. Lah kok malah menerke kono? Lah nek nek tak sawang kowe ora patut soalé, ora kudu menerima. Lah patute nggur kowe karo kono. Ya iyalah. Lah terus kowe? Kula mulih bojo kula. Bojomu sing endi? Ayo jajar kuwi bojoku. Kuwi engko nek nang omah ya nyok. Lho ora iso no. Lah iki dirameke ning kene opo piye kok iso jajaran kuwi? Maksudnya apa? Kowe ganti kentong. Kowe kentong nek suasana tok. Yen kowe arep ngrampungke masalah. Monggo. Ya kowe kowe suasana lho ngrampungno. Yo. Kok tok yo apa? Lah yo apa muni apa? Bojoku kula, iki bojoku kula, Pakde. Lho kok iso Pakde ka kito mbok dhewe kok. Lho iki sih, kira Pakde woso. Pakde woso. Wah, Pakde woso. Mosok ta? Kuwi neng kono jenenge babi dira. Oh iya. Lah kuwi alah gendah role kene no. Sopo? Lah, gak habis pikir aku. Lah habis pikir. Lah, ganteng yo ganteng dek e alah Gus, Gus. Kok Gus iso sapa? Agus Pras. Oh iki yo pangeran. Padha sapa pangeran? Padahal pangeran. Atane endi? Lho ki pangeran kuwi. Ola pangeran wong sesuk. Iki bojo kula. Niku bener po? Bojo kula. Jenengan jenenge sinten? Kastawa. Jenengan? Purnomo. Purnomo. Mesti aku ngerti jenenge. Oh, Kas Desa. Lah. Rumangsamu kaya tukang sensus ngono kuwi piye? Niki bojo kula. Iku wis dadi bojoku. Jarene mau kok kowe ngoyak-oyak ning iku ora gelem. Lah wong bentukane kaya gumpalan bajeh ngono to. Lah. Upamane bagus ya bagus aku lele. Betul, ning munafik dhek. Munafik ya. Wong wis tau ngrasani wis ngomong lah nek beneran gajeh. Iki ya. Iki ya digagas-gagas. Heeh. Omongane Kang Marwoto kuwi ngapusi soan. Lah berarti berarti toprak kok berarti. Kan milenial. Milenial. Lah kok berarti boten sida itu bojo. Iku wis arep dadi garwaku. Wah, gandeng barang. Yen kowe, Dok. Kowe butuh gandengan. Iki bakal dadi garwaku. Nggih. Karo aku. Wah! Ya jeruk, minum jeruk. Kowe malah apik. Lah kok apik? Kan dapat kepala jenggot. Lah yo. Wacoh iki wis nyewa klambi manten Mas Jo. Ora gojekan terus wis wengi iki. Oh iya, ya kuwi ditutuk. Lho ditutuki terus kon ngapa? Ketoke perjurit. Oh iya. Nggih, nek ngoten kula. Eh, kok sik tok kok nggih nek ngoten. Lah iki piye? Nggih, ngaten nyuwun pangapuntene wong kula niku sak tenane abdi ingkang nderekaken menika. Lah kok kowe duwe sandangan kaya ngono kuwi saka ndi? Anu nyewa wau. Tadi kula nyewa. Sumpah nyewa niki wau gene anu niku lho. Sanggra. Sanggra, heeh. Sanggra iki. Bulung Sari. Alah, gek. Ya opo to srengseng. Wong ngono wae metu kok ngono. Wah. Ora ditutup lho, ora ditutup. Ngopo to srengseng nyelke lho. Bol. Ora payu tanggapan mayang kok nopak. Iki wah es iki ana Renggani karo Pulung Sari iki tak goleki. Nggih. Kowe muni piye? Anu niku wau kula pun sajang kalih Jolembung. Wong sing ngomongke akeh bayarane gedhe Warsena Sleng kula ngoten. Nggih. Jenengku ki Adipati. Adipati sinten? Adipati Brajo Lelono. Weh, jeneng kok Brajo Dento iki. Wah, kowe sembrono kowe. Adipati. Amun aku ki Adipati Brajo Lelono. Wah, nuprak yo gagah jebule. Wah. Kowe wong derajat mung batur kowe lho. Kowe derajat batur meneng. Nggih. Wah, derajat batur kon meneng. Ora masalah. Wah, dalang nuprak ngene iki nyemelangi. Renggani Pulung Sari. Prajurit jaga. Iki sapa iki? Adipati ing Pura Kencana. Adipati Pura Kencana. Salah sugih. Guyune. Ini guyu latah-latah sawise ngerteni
sopo jatina. Opo karepmu? Aku ora dikarep karo kowe Adipati. Banjur aku sing tak karepke bocah wedok loro iki. Cah loro. Kuwi calon bojoku. Kuwi sapa kuwi? Kok wani-wani njejeri? Aku calon bojone Pulungsari. Sapa kowe? Kastowo. Aku Purnomo. Eh, Pulungsari Arunggani, melorot derajatmu. Kowe mung trimo etuk pangeran anak Adipati Kere. Lho kok ngarani Adipati Kere iki? Yen tak ukur ora pantes wong wadon kaya kowe. Sing pantes Adipati sing sugih. Eman-eman, eman-eman ayumu. Mumpung urung kebacut, mulo pangsok aku. Oh. Aku metu kuwi ya. Aku kur kintel. Ora aku kuwi. Bola Bali, bola Bali. Pon. Tembung nek mboten. Saiki ngene. Timbang dedawa wektu tembung sing ora prayoga. Pulungsari karo Renggani iki calon bojoku. Pulungsari karo Renggani, pikiren kowe kok gorentuk mung pangeran, sepisan maneh anake bupati Kere Adipati. Nah. Isih sugih loro no. Melu ngayomi, pres. Iki aja do melu-melu, iki perkara tah. Iya. Lu ndang dirampungke. Oh. Kowe kena njaluk Renggani kelawan Pulungsari, ya. Yen wis gemblundung mustakaning tak turuti. Urip. Tah. Ayo, ayo. Ayo. Ya. Ayo, maju. Ayo. Tekel, Mbak. Tekel. Sik.
kowe. Piye? Diteruske. Pokoke entuk ra entuk bocah wadon loro kuwi dadi ndak. Renggani wis dadi. Jatuh keramaku Pulung Sari tak jaluk Kastowo. Tak jaluk. Ayo kowe tandeng aku. Dicolke. Boten. Nggih. Ini kok, apa dipateni nek niki? Niki aja dinapakne. Yen dhewe isih nerusake karepane bakal mundut garut calon bojoku tumekaning pati. Aja jenengan pateni, kula patenane dhewe. Ampun, Gusti Ratu, ampun. Menika keng garwa lho, Lah buat presa diugemi kok. Mentolo arep mayu arep bojone kok. Yang menika niki mau dipateni. Nah. Kang Mas, pripun? Pun iso ndawake sumbu. Nggih. Yo. Mbok saged ndawake sumbu dereng. Sturi. Aduh. Menyun pamuten niki enten tiyang ajeng kejah niki nggih. Apa iki piye to? Lho iki mau menungso to. Wong edan. Ngapunten. Dikira cagak wong piye. Ngapunten. Kastowaro Prastok Purnomo. Purnomo. Aku ngrumangsani. Luput lan aku nyuwun pangapura. Utamane kelawan kowe diajeng kasuri. Niki sinten to? Niki nun sewu jenengan garwane? Lah iya to ya. Oh, Bunda. Kok Bunda to? Bunda. Niki babe diajeng Bunda. Terus pundi Kang Mas? Aku ngrumangsani sing kleru. Aku njaluk pangapura. Nggih, yen jenengan wis kawon kok kisinan to? Ora. Mboten isin, nggih dibacutke mawon monggo. Ya isin. Lah nggih wong kula niku tresna kalian panjenengan niku sanget, Le. Mbok inggih sampun trimah mawon bojone kaya ngenten niku ditampi napa entene mawon. Iya. Pancen menungso kuwi kebak marang luput tumindak Kang Lali apa meneh gedhe marang Lena. Aku sepisan maneh tetep tresna kelawan sirahmu dhewe. Saestu nggih Kang Mas. Tekan kukuting jagat. Wis disekseni dening Kastowo Kulon Purnomo. Wis kaya dalang omongane. Ora. Rumasa kok jutu wong pentas. Lha lho kowe iki. Wis sak karep wis ben. Sang Adipati Brajalana. Pripun Sang Adipati? Nitik kahanan kang kaya mangkene, ya. Apa pancen sak temene wis bisa nglenggono marang sakabehing tumindakmu? Aku ora bakal lincat marang aturku mau ngarep. Aku sing ngrumangsani lan lengganani sakabehing kluputanku, utamane uga marang garwaku lan uga bocah loro iki tetep dadi jodhone anakmu. Iya, yen pancen kaya mengkono gandeng kabeh wis tinemu kanthi rayu, dini semenuga sliramu mung bisa kapikut ora nganti kaperjaya dening anak-anakku. Iya. Kanggo nyambung kekadangan, ayo tak jak bareng Andrawina ana ing negaraku. Matur nuwun ya iki muga-muga dadya kabeh pepeling tumraping aku lan aku sesam maneh muga-muga dadya tulodo marang liyane. Ya. Dadya ndrimo.